persiapan luar ujar rekaman audio dat di dalam film KKN Desa Penari Agnilan Porodanya ing tanah Jawi setoyo turun mami lagu dat supados parengono maju lancar sukses berhasil mulai dinten sakmenika ngantos sak langi-langipun. Cacerono ingkang dipun cacerawat sanak danyang guru danyang ikal bakal ingkang bakal kraton gunung kawiwiti. Pramaja tinulih nun petri mugia putra wayah pandengan. Bapak Manut Pujadi so sutradara kami Suryati anggenipun badhe bikin judul film KKN di Desa Penari parengono maju lancar sukses berhasil mulai dinten malam Jumat kliwon iki ngantos sak lami-laminipun. Cacerona ingkang dipun cacerama Kanjeng Nabi panutan sak garwa sak putra sekawan-sekawan Abu Bakar Umar saha Sayyidina Ali. Pramaja Kanjeng Nabi dipun cacerama dimulih saha putri mugi putra wayah panjenengan anggenipun badhe bikin judul lagu dat parengono sukses lancar berhasil mulai dinten sak mangke ngantos sak lami-laminipun. Cacerama ingkang dan pintu pekanan gangsal buku tigang dosa tahun rolas widuwalu jangkepipun rinteng kelawan dalu sampai jini-jini dinten dipun cawe selamat dimuli soh itu ketrika pada ting dinten kemis wage malam jumat iwan ini untuk kawai pareng angin pun dagang angin-angin